Bismillahirrahmanirrahim. Innal muallima temen setuhune wong kang mulang wa tabiba lan dokter iku kilahuma utawi loro-lorone. Muallim wa tabib iku layan sohani ora ngarepake bagus karone. Idza huma ing dalem nalikane utawi mu'alim wa tabib iku lam yukroma ora den mulyaake sapa mu'alim tabib. Jadi mu'alim atau guru atau dokter itu dua-duanya tidak tidak mau menasehati kalau tidak dimuliakan. Berobat nang dokter tekan kono, Pak dokter, piye iki aku kok ngene iki? Kowe iki piye to? Lho ngopo-ngopo nyeneni dokter ngono. Disuntik mati malahan. Jadi mu'alim dokter itu layan sohani, enggak mengharapkan kebagusan, artinya enggak mau menasihati, enggak pingin apik mugi piye. Kalau kamu enggak memuliakan, maka muliakanlah biar kamu ya dinasehati atau dikendaki kebagusan. Ben mari, ben pinter. Nek karo gurune wis nglawan ya tokne wae, paling ora tokne wae. Fasbir mongko sabara sira lidaika maring penyakit sira injafauta lamun wangkot iku mrengkel sapa sira tabibaha ing dokteri daika. Wis sabara penyakitmu ndak mari-mari nek kowe mrengkel karo doktere. Nasihati dikai resep lho. Resep sing dituku malah obat liya. Loromu watu. Dikai resepnya diganti, dikai obat udun. Ya, ramari malah udunan. Wakna lan nrimo sira konah itu nrimo. Wakna lan nrimo sira bijalika kelawan bodho sira in jafauta lamun wangkot sira wani sira al muallima ing wong kang mulang. Nrimo dadi wong bodho nek diomongi angel. Nrimo penyakit ora mari-mari nek diobati ya angel, diomongi dokter angel. Kudikan kon atus resya ratus sepangga kudikan wae. Diomongi apa kudikan atus resik, pakaiane diumbat, digosok. Atus angel, ora tau umbah-umbah. Kudikan ora mari-mari tambah ndodro. Sabar ngono penyakit kudikan ora mari-mari. Wa ukiyalan den critaka yen annal khalifata teman sedaya khalifah pemimpin rupane Harun Ar-Rasyid iku bahasa ngutus sapa khalifah Harun Rasyid. Harun Rasyid ora khalifah. Harun Rasyid ngutus ibnahu ing anak lanange Harun Ar-Rasyid ilal Asma'i maring Kiai Asma'i. Liyu alima supaya mulang sapa Kiai Asma'i al ilma ing ilmu wal adab lan tata krama. Dadi anake dipondhokne lah nang ngene Kiai Asma'i. Baro'a mongko ningali sapa Khalifah Harun Ar-Rasyid ing Asma'i yauman ing dalem suwijine dina yatawadhu halih wudu. Sapa Asma'i wa yasilulan basuh sapa Asma'i rijlahu ing kakine sikil Asma'i wa ibnu khalifati utawi anake khalifah Harun Ar-Rasyid iku yasubu ngesokake sapa ibnahu almaing banyu ala rijlihi ing ngatasi sikile Asma'i. Fa'ataba mongko mangklah ya maitu sapa al khalifatu khalifah al Asma'i ing Kiai Asma'i fi dzalika ing dalem mangkono
Dadi Kiai Asma'i wudu anake pemimpin mau Harun Ar-Rasyid kon ngesokne banyu. Dadi anake mau kon mondok kon mlajari tata krama. Pas kiyaine wudu anake kon ngesokne banyu. Dadi grujukne ngono kuwi kluthurne khalifahe dhewe sing khalifahe Asma'i ngapa jenenge ngresiki sikile ya sing ngresiki dhewe lah. Artinya dikosok sendiri oleh Kiai Asma'i, kakinya Kiai Asma'i yang waktu itu dikosok sendiri, tapi anaknya Khalifah tadi, anaknya Harun Ar-Rasyid kon ngesokne banyu. Bapak ngerti si sapa mau Khalifah Harun Rasyid, anakku kon ngesokne banyu, iyane wudu. Tapi ajane kiyaine dhewe sing ngosoki. Faqala ngucap sapa Harun Ar-Rasyid innama ba'astu angin yektine ngutus sapa ingsun hu ing ibni ilaika maring sira litu alima supaya mulang sira hu ing ibni al ilma ing ilmu wa ta'addaba lan tata krama wa ta'addabahu lan tata kramane ibni. Falimada mongko krana apa lam ta'mur ora perintah sirahu ing ibni bi ayasubba kelawan yen to ngesoaken sapa ibni alma ing banyu bi hidayataini kelawan salah sijine ibni wa yasilalan yen to mbasuh sapa ibni bil ukhra kelawan kang weneh rijlaka ing sikil sira rijlaka ing sikil sira kudune kan nek cara ngono sing siji kon ngesokne terus sing siji ngosoki ngono. Kurang apa namanya? Lendidik iku kurang. Anak iku pokoke ora ngesok-ngesokne tok kon ngosoki barang ngono lho. Ora ngamuk-ngamuk ora. Wudu anak kon ngesokno enggak, kurang. Artinya wudu iku ngesok tanggung, disokno tangan sijine kon ngosoki ngono lho. Itu Harun Ar-Rasyid anake begitu. Artinya anaknya raja ketika suruh ngajar tata krama yang full sekalian, ora tanggung ora setengah-setengah maksudnya. Nek guru ngesokne banyu kan setengah-setengah, ngesokne banyu sak ngosoki, ora tanggung-tanggung. Wa min ta'dimil ilmi lan iku setengah saking ngagungi ilmu ta'dimul kitab utawa ngagungi kitab fayam bae mongko sayu joli bil ilmi kedune wong kang golek ilmu apa alaya khudayan ta ora nyekel sapa talib al kitab ing kitab ila bitoharatin angin kelawan suci. Sebaiknya untuk murid santri itu enggak megang kitab kecuali dalam keadaan suci. Wa hukiyalan dan cerita akan anisai al-imam Samsul a'immati al-khulwaniyin annahu Imam Samsil a'immatil khulwani iku kala ngucap jan nama niltu angin pastine merkoleh ingsun hadal ilma ing iki ilmu bita'zimi kelawan ngagungake wa ini mongko ingsun iku ma'akhatu orang jukuk orang ngalap orang nyekel sapa ingsun kahida ing kurasan kitab iku potong rotolane kitab lho iku ya satu korasan no sing kitab ora jilitan ila bitoharatin angin kelawan sesuci. Jadi memperolehnya derajat Syekh Al-Khulwani itu karena apa? Dia tidak megang kitab walaupun seberapapun banyaknya berapa lembar itu tetap dalam keadaan yang suci ila bitoharatin. Wasaihu lan al-im Samsuddin al-aimati sarhisiu iku kana wasaihu utawi al-imamu Samsul aimati sarhisiu iku kana ana sapa sapa imam iku matlu iku mabatunan wong kang lara weteng iku mabatunan wong kang lara weteng fi lailatin ing dalem suwijine wengi wa kana lan ana sapa al imam iku yukariru bola bali sapa fi lailati ing dalem wengi kaya tawadhu mongko wudu sapa fitil kalati ing dalem mengkon wengi sab'a asaratin
sab'a sarata ing 17 apane marotan ambalane li ana krana se iku kana ana se iku yukala yukariru orang bola bali sapa se ila bitar angin kelawan sesuci wa hadza utawi iki la yukariru iku li anal ilma krana ilmu iku nurun nur wal wudu ta wudu iku ya nurun nur wa yasdatu mongko ditambah-tambah apa nur ilmu bi kelawan wudu. Jadi lara weteng mencret lah carane lah, wetenge lagi murus mencret. Bola bali metu. Akhirnya apa wudu. Besing meneh wudune terus wengi sampai ping 17. Kenapa kok setiap batal wudu? Karena wahada li annal ilma nurun, karena ilmu itu nur, wudu itu juga nur, maka dengan wudu cahaya ilmu itu akan bertambah. Wa minnal ta'dzimil wan iku setengah saking ngagungake al wajib kang wajib ala yamuda yen ora ndawaake sapa murid sapa talib ar-rijla ing sikil ilal kitab maring kitab wa yata ulan nyelahke sapa talib kutubal tafsir ing kitab tafsir fauqa sairil kutubi ana ndure ana ngisore sekarene pira-pira kitab ana ndure sekarene pira-pira kitab wala yata ulan ora nyelahke sapa talib tapi wong sing belajar alal kitab ing atase suwi-suwi sayan ing alal kitab ing atase kitab sayan ing suwi-suwi akhara kang weneh min mihbaratin saking mangsi wa ghairi halan liyane mihbarah. Dadi nang dhuwure kitab iku aja diselehi apa-apa, mangsi apa-apa, peci. Bahkan lan ana sapa ustaduna guru kita rupane Syekh Burhanuddin iku yahki nyeritakake sapa ustaduna anisai saking semi masyayikhina saking pira-pira guru kita yen ana fakihan teman setun alif fakih ku kana ana sapa alif fakih ku wadoa nyelake sapa fakihan nyelake almih barota ing mangsi al kitab ing atas kitab faqala ngucap lahu faqala moko ngucap lahu mari faqala moko ngucap wa kana ustadzun Syekh sapa ustaz sapa Syekh lahu maring faqihan bil farisiyati kelawan lugat Farisiyah burnayabi ing lafat burnayabi itu adalah nama buah-buahan yang tidak ada fungsinya. Jadi burnayabi itu nama buah-buahan, burnayabi ing aran buah ing lafat burnayabi ngono wae, artinya itu nama buah-buahan yang tidak ada manfaatnya. Jadi ahli fikih hanya meletakkan tinta, biar tintanya itu enggak tinta kok kayak ndur, artinya kalau dulu itu tinta itu dimasukkan ada tutul loh biar pennya itu pen tutul dulu, maka mangsi itu tintanya itu diletakkan di atasnya itu karena gunane ngono iku. Wa kana lan ana sapa ustaduna guru kita al-qadi Imam al-Ajalu Fakhruddin al-Ma'ruf kang den kenal bi qadi khona kelawan qadi khona iku ya kulo ngucap sapa Fakhruddin yen illam yurid lampun orang Arab kon sira bidzalika kelawan mengkono wat mihbarah nyalehake mangsi al istifafa ing ngino-ngino ya fala basa mongko bahaya iku majud bidzalika kelawan mengkono watul mihrab. Tapi nek orang ngino-ngino enggak menghina ya enggak apa-apa. Katanya Imam Fakhruddin meletakkan tinta di atas atau apapun di atas kitab itu kalau niatnya enggak ikhtifaf, menghina, merendahkan itu enggak apa-apa.
Fal aula mongko tekang utama iku ayah tare jayanto njaga sapa wong anhu saking zalik. Wa min tadzimilan iku setengah saking ngagungake ayo jawi dayanto bagusi sapa talib wong kitab badal kitab ing tulisane buku ing tulisane kitab nek nulis sing apik wala yuqarmi tolan aja nglembutake iku tulisannya cilik-cilik. Kalau dulu ini ya, kalau dulu itu namanya nulis kan nulis sendiri, termasuk kitab ditulis sendiri-sendiri. Ojo lembut-lembut cilik-cilik. Nah saiki ya ojo cilik-cilik nggone nang dineh manahe kitab. Ora entuk cilik-cilik, mulane aku nganggo spidol ya malah bukumu malah ora kena diwaca. Waya terukalan tinggal sapa wong al-hasyata ing pinggiran. Waya terukalan yen tora tinggal sapa wong al-hasyata ing pinggiran ila inda darurati angin nalikane darurat. Sing pinggir-pinggir barangku ya dimaknani ya ditulis. Waro alaning ale sapa Abu Hanifah katiban ing wong kang nulis yukor mitu halih nglembutake sapa katib fil kitabat ing dalam tulisan faqala ngucap sapa Abu Hanifah la tuqarmit aja nglembutake sira khatta ka ing tulisan sira in istalamun urip sapa sira ya tandamu mongko ketun sapa sira wa imit talamun mati sapa sira ya tustam mongko den pisui sapa sira urip ketun kowe nek tulisanmu cilik-cilik kowe nek urip ketun so anggere tuwa ora iso maca wisan gak itu urip dawa Mas ngene piye iki tulisane cilik-cilik buang ora ketara ngene iki ketun. Nek mati ya dipaidu wong, diomong wong. Tulisannya ora kena tengar iki, tulise ora waca iki, keciliken paidu wong. Yakni ngresaken sapa Imam Abu Hanifah idza syikhna likane tuwa sapa sira wa ufalan apes apa nuru basarika cahayane mata sira ya nadim ta maka ketun sapa sira ala zalika ing atase mengkono yukar mitu ing atase mengkono yukar mitu wa hukalan den critakake anis sai Imam Masjiddin as-Sarkhati yen annahu sa iku kala dawuh sapa sa makor matna utawi tulisan kortomna kang lembutake sapa ingsun iku nadimna getun sapa ingsun wa utawi tulisan in hatabna kang ringkes sapa ingsun ya nadimna mongko getun sapa ingsun wa utai tulisan lam nuqabil kang ora bandingi sapa ingsun ya nadimna mongko getun sapa ingsun tulisan sing tak cilikne aku ya getun tulisan sing tak ringkes aku ya getun nek nulis aja diringkes nek nulis aja di cilik-ciliknya tulisannya kalau ada tulisan ya ada bandingannya ditulis itu ya artinya ada sebuah ulama itu getun burine artinya belakang nanti dia akan menyesal kenapa kok tulisanku kok cilik-cilik kecil-kecil kenapa kok dulu saya ringkes gak saya tulis semuanya hanya saya ringkes saja jadi saya tidak paham atau murid saya tidak paham, tidak bisa membaca yang jelas, yang banyak, nggak ada bandingannya, itu juga pokoknya ya getun kabeh, isine getun. Wayam bailan sayojo apa ya kuna yento ono apa taktiul kitab potongane kitab iku murabbaan persegi 4 la mutawaron ora bunder fa inna maka temre murabbaan iku taktiu
iku taktiu potongan iku taktiu Abi Hanifah ta potongane Abu Hanifah qala wa utawi mu wa utai murabbaan iku aisaru luwih gampang alal rafi ing atase ngangkat wal wati lan nyelehake wal mutolati lan mutolaah wayam bailan sayujo apa ala yakuna yen ta ora ana iku fil kitab ing dalam kitab apa sayun suwi-suwi min nal khumrati saking rupa abang. Di kitab jangan ada tulisan berwarna merah fa inna maqatul khumra iku min soni il falasifati saking penggaweane kaum falasifah kaum filsafat la soni as-salafi dudu penggaweane ulama salaf. Jadi tinta merah itu adalah tintanya orang-orang falasifah, orang-orang filsafat, bukan perbuatannya atau bukan kelakuannya orang salaf. Wa mimma sayyikhina lan iku saking pira-pira guru kita man uta ana wong kariha kang makruhake sapa man istimalam murakabi ing nganggo tunggangan al ahmari kang abang. Jadi setengah guru-guru itu adalah makruhnya mempunyai kendaraan berwarna merah sebagian, tapi karena cara mbiyen ya tunggangane ya gur jaran karo unta. Artinya jaran merah, unta merah itu ada yang memakruhkan. Ya guru-guru dulu enggak ada orang enek terus aku males nganggo numpak pesawat kae warnane merah. Aku males numpak mobil kae warnane merah. Artinya yang jelas itu bisa digunakan ke situ juga bisa. Artinya warna merah itu sebagian ulama tidak senang. Jadi sebagian guru-guru kita itu warna merah itu tidak senang. Karena ada yang mengatakan warna merah itu warna kesukaan setan. Mulanya tinggon jaranan sing diburu-buru lambi abang. Karena itu ada yang mengatakan sebagian warna merah itu warna kesukaan setan. Mulane aja akeh-akeh nganggo klambi warna merah. Kecuali cah SD. Ya, ngisore kudu merah. Wa min ta'dimil ilmi lan iku saking agung ilmu ta'dimu suraka utawi ngagungi kanca fi talabil ilmi ing dalem golek ilmu wa sirang belajar. Waman lan wong yuta alam kang belajar sapa talib minu saking man wa tamaluku lan asih-asihan iku matmumun den wada den celo ila fi talabil ilmi angin dalam golek ilmu fa innahu talib utawa wong iku yambai sayukjo apa ayatamalaka yento asih-asihan sapa talib li ustadi maring ustadi talib wasuro kailan pira-pira kancane talib li yastafida supaya ngalap faedah sapa talib minhum saking ustad wasuroka saking ustad wasuroka wayam bailan sayukjo apli talibil ilmi kedune wong kang golek ilmu apa yastami'a yen tong ngrungokake sapa talib al ilma ing ilmu wal hikmah talan hikmah dita'zimi kelawan ngagungake wal hurmati lan hormat wa in sami'a senajan ngrungu senajan itu goyah hoin anunya singkatannya goin artinya goyah pol wa in sami'a senajan ngrungu sapa talib mas'alatan ing masalah wahidatan kang siji wa hikmatan lan hikmah wahidatan kang siji oleh ngrungu alfa maratin kelawan 1000 ambalan. Jadi namanya murid itu mendengarkan ilmu hikmah itu dengan mengagungkan, dengan hormat, walaupun dia itu mendengarkan masalah yang satu sudah 1000 kali. Jadi kowe ngaji umpama ngaji kitab taklim muta'alim, ngaji ini kita besok dibilani meneh ya tetap apa? Tetap takzim, tetap hormat. Wa inna, perhatikan. Wa hikmata wahidan alfa marotin, walaupun satu pembahasan itu dibahas sampai 1000 kali tetap harus
ayastami al ilma wal hikmata bita dimi wal hurmati. Walaupun itu masalahnya satu, kitab siji dibahas ping 1000 ya tetap harus takdim dan hormat. Itu adalah tata krama. Wakilan den ucapake man uta sapane wong iku lam yakun ora ana apa takzimu oleh ngagungaken man ba'da alfi maratin sawise 1000 ambalan kadhatimi kaya oleh ngagungaken man fi awali maratin ing dalem kawitane ambalan alaisa mongko ora sapa man iku bi ahlin kelawan iku bi ahlin aran ahli lil ilmi maring ilmu. Barang siapa yang takdimnya itu setelah 1000 kali, bukan cuma 1000, setelah 1000 kali takdimnya enggak kayak yang pertama. Jadi yang pertama takdim sekali dengarkan, sekali keduanya didengarkan, sekali wis ping 1005 umpama kok enggak seperti dulu lagi, itu ya enggak akan jadi ahli ilmu. Makanya mendengarkan yang pertama atau seberapapun mendengarkannya, pernah mendengarkan berapa kali tetap takdim ilmi. Itu namanya adalah tata kramane kalau mau cari ilmu yang manfaat seperti itu. Walaupun ngaji berulang-ulang tetap harus serius lah penake ngomong. Wayang bailan sayo jali talibil ilmi kedune wong kang golek ilmu apa alayah tara yen ora milih sapa talib nau al ilmi ing wernane ilmu jenis ilmu binafsi kelawan awak dhewe ni talib baliyo fawitu balik masrahke sapa talib amrau ing perkarane talib ilal ustadi maring ustad fa innal ustadza mongko ten ustad iku qad hasala teman-teman ngasilake la kedune ustad fa innal ustada teman-teman ustad iku qad hasala teman-teman hasil lahu kedune ustad apa tajarubun jajal fi dzalika ing dalam mengkono ikhtiar ing dalam mengkono ikhtiar ku milih pakana mongko ana sapa ustad iku arafu maluwih iku arafu luwih ngerti sapa ustad ma ing perkara yang baik kang sayukja apa malikul wahidin kadue saben wong suwiji wa malan perkara yaliku kang patut apa mapitobi ati kelawan watake wahid wa kanalan ana sapa sa imam al ajalu al ustadu sa'il islam al burhanul haqi waddini iku yakul ngucap sapa sa karena ono sapa talabatul ilmi wong kang golek ilmu fi zamani ing dalam zaman al awal kang awal iku yufawwiduna padha masrahake sapa talabatul ilmi umurahum ing perkarane talabatul ilmi fi ta'allumi dalam belajar ila ustadi maring ustad talabatul ilmi wa kalan ono sapa talabatul ilmi iku yasiluna tumaka sapa talabatul ilmi ila maksudi maring maksude perkara kang den sejo talabatul ilmi wa muradi lan tegese perkara kang den sejo talabatul ilmi. Jadi dipasrahkan ngajine apa manut gurune, maka dia akan pernah sampai pada perkara yang dimaui. Wal ana utai saiki iku ya taruna padha milih sapa talabatul ilmi bi angfusim kelawan awak dhewe talabatul ilmi. Bala ya sulu mongko ora ngasilake ora hasil apa maksude tujuane talabatul ilmi minal ilmi sang ilmu wal fikiran fikih di ana talabatul ilmu iku la ya daruna ora weruh sapa talabatul ilmu ayul ilmi utawi intine ilmu iku angfaul manfaati apa ilmu bim kelawan talabatul ilmu wa ayu ilmin utawi dene ilmu iku yaliku patut apa ayu ilmi bitobi adim kelawan wateke talabatul ilmi wa kan ana sapa bahkan lan ana iku yuka den critakake bahkan lan ana iku yuka den critakan apa anna Muhammad ibnu Ismail al-Bukhari iku kana ana sapa Muhammad ibnu Ismail iku yabda'u ngawiti sapa Muhammad ibnu Ismail di kitab salat kelawan nulis kelawan kitab salat ala Muhammadin ala Muhammad ibnu Hasan faqala ngucap sapa Muhammad ibnu Hasan lahu maring
Muhammad ibnu Ismail idza budala sira wa ta'lam lan belajar sira ilmal hadis ing ilmu hadis lama ra'as mangsa ningali saya ana dzalika ilma taman mengkono ilmu iku al yaqulu patut kitab iklan wata ke Muhammad ibnu Ismail Fatalaba mongko golek sapa Muhammad ibnu Ismail ilmal hadis ing ilmu hadis Fasara mongko dadi sapa Muhammad ibnu Ismail fi ing dalam ilmu hadis iku muqaddiman kang disi ala jami'a imatil hadisi ing atase sekabehane pira-pira imam hadis. Jadi maunya belajar ilmu salat. Jadi maunya itu belajar ilmu sholat, tapi gurunya ngomong nggak usah belajar ilmu sholat dulu, belajar hadis sih. Karena manut ya tahu ini pantasnya ini hadis ini anak ini diomong gitu ya langsung nggak belajar ilmu sholat, langsung belajar ilmu hadis, dia jadi ahli hadis yang luar biasa. Bayang belan saya joli tolibil ilmi ketendung kang golek ilmu apa ala yasli salan yen ora lungguh sapa tolib waliban halik parak minal ustadi saking ustad indah sabaki nalikane belajar biori daruratin kelawan tanpa darurat bal yambahi balik saya apa ya kuna yen ta ana iku baino antarane tolib bae baino ustad lan antara ustad apa qadra qadra qawsin ing kira-kira sak gendewa ku sekitar semeter lah, minimal 1 meter jaraknya dengan syekhnya. Wa innahu mongko teman setuhune qadra qausin iku aqrabul paraq in minat ta'dimi saking ngagungake. Wa yambalan sawjole tolabil ilmi ketudu wong kang golek ilmu apa layah tarisal yen apa ayah tarisal itu jaga. Jaga sapa talib alal akhlaqi ngatasi alak adami mati kang ala fa inna mongko alak damimah kang den wodo alak damimah itu alak sing elek iku kilabun aran pira-pira asu maknawiyatun kang bangsa maknawiyah. Dadi akhlak elek iku kaya asu. Nah, ngomong ngono kaya asu. Bakot kala teman-teman dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tadkhul ora mlebu ora gelem mlebu sapa malaikat rahmat apa al malaikat rahmat baitan ing oma fi kang iku dalam baitan kalbun utawa ana asu au suratun utawa gambar wa innama ya ta'allamu angking tuarta ini belajar sopal insan menungso biwasitatil malaki kelawan lantaran malaikat. Jadi manusia itu belajar itu karena apa? Karena ilmu itu yang membawa malaikat. Jadi ilmu itu ada perantaranya. Jadi perantara ilmu sampai kepada jiwa kita, sampai pada hati kita itu karena ada lantaran, ada wasilahnya malaikat. Kalau malaikat tidak mau di situ, berarti tidak ada wasilahnya, nggak akan sampai nanti ilmunya di situ, nggak akan temancep orang hilang. Membawa anu nggak bisa tumbuh, kena penyakit ilmu ini lah, sudah ngomong. Jadi harus tata kramane sing apik. Jadi belajar itu dengan tata krama yang baik, akhlak yang baik. Karena apa? Karena akhlak yang jelek itu laksana anjing. Dan disabdakan malaikat tidak akan masuk di rumah yang ada anjingnya, ada gambar-gambarnya. Maka kalau hati kita itu jelek ya sama dengan ada anjingnya. Ketika ada anjingnya di situ tidak ada malaikat rahmat datang ke situ. Padahal ilmu itu bisa nyampe ke kita dengan lantaran malaikat. Itu alasannya seperti itu. Wal alaku tai alak al tamimah tukang den woto iku torofu den muri apa alak tamimah fi kitabil ahlaki dalam kitab ahlak wa kitabuna utawi kitab ingsun hadir rupane kitab iku la tahmil orang menglayak tamil orang mengku apa kitabuna bayana ing nerangake ahlak tamimah khususon apa maneh ane takabur saking takabur kumedewatan wa ma takabur lan sartane kumedela yahsul ora hasil awal ilmu dengan takabur sombong ilmu enggak akan hasil, enggak akan menghasilkan ilmu. Orang yang sombong itu udah enggak menghasilkan aku kok sengono iku ilang ilmune. Jadi wa ma'at takaburi la yahsulul ilma, dengan takabur dengan sombong tidak akan menghasilkan ilmu.
Kila den ucap ilmu utawi ilmu iku harapun kang mlayu lil fata maring wong al muta'ali kang luhur lil fata krana ya wong nom al muta'ali kang luhur. Ilmu itu akan keluar, akan minggat carane. Karena pemuda itu sombong. Kasaili kaya banjir iku harobun mlayu lil makani maring panggonan al alikang luhur. Wa kelatan ucapaken bijitin kelawan agung. Bijitin iku kelawan agung, la bijatin ora kelawan temen, la bijatin ora kelawan temen kullu majin utawi keagungan fahal jatun ana ta utawi agung bila jitin kelawan tanpa temen iku bimajdin agung pakam abdin pirang-pirang utawi kawula iku yakumu manggon sapa abdun maqama hurin ana panggonane wong merdeka wakam hurin lan pirang-pirang utawi wong merdeka iku yakumu nganggon-nganggone sapa hurin maqama abdin ana panggonane kawula. Jadi banyak hamba sahaya yang pangkatnya itu seperti orang merdeka dan banyak orang merdeka yang pangkatnya seperti abdun. Jadi intinya pokoknya belajarlah dengan menggunakan adab. Jangan menggunakan akhlak yang tidak terpuji, karena akhlak tidak terpuji itu seperti anjing. Malaikat tidak akan masuk di situ, padahal sampainya ilmu kepada kita karena ada perantara malaikat. Maka itu sangat penting sekali kita menuntut ilmu dengan cara menerapkan adab yang bagus. Saja kita tutup dengan doa barwatul. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataaya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.